Lho, sampeyan ndi? Ngancani aku ae lho, Pak Tris. Oke, Dek Capung. Mbak Capun. Kanggo lan wijung dalu Dek Capung saking Ngunut. Nadyan aku bocah gunung toh banget tunongku ra orane bakal tenuntungan kepisahan karaku apa isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal lakon kepisahan karo aku Gawe gelo ngati breh rupito ala yo mas yo apa kowe ra kelingan dolaning omahku ana latar padha lelungguhan kekucekan karo aku bersama Turangga Wayu Budaya. Hae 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 esek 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 Nadyan aku bocah gunung toh banget tulungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresnaku pancen isih
ndi ya wonge